awanku sagung cacahan. Oh, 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 jago Kaneman sang Orot Jomolo babak bari Bantolo kobong dan diawu datang terima akan patih Kencoko dalasan rupo Kenco lancang prayuni sang Abi Lowo kalah jagone maju botoi kaya tomang kono buruh suarane. Ojo mlayu utang pati bayar patu utang loro karo katur kade ati kugi jagoku kalah otoe maju ngatiku bakal mundur saja nggak Pilowo utang pati bayar mati utang loro bayar lah sopoi anggonku ngoyak buron laronku si Balowo lah kok ngatek kono ngarepanku wono sawujuting manito kang Sulistyo yang warni sopoi pun sewu sang pati lah kowe kenal karo aku Bong Ayu kowe kenal karo aku inggih agar katus mekaten kowe kuwi sapa kula pun Niken Salindri Niken Salindri inggih apa Niken Salindri sinden kaya sanes kulopun abdi saking keputren negari Wirono abdi nipun Dewi Utari bela dalah ora ini disik aku kepengen takon karo kuwi kula badhe wangsul aja aja mulih sik kita kowe tak takoni disik nomor iki disik lah kleru kowe kuwi abdine ponakanku Tari. Inggih. Aku tau weruh kowe, Cahayu. Sak klebatan ning ora pati ngatekne basan aku weruh adu arep piyuh. Ayumu babasan sundul langit widodari pedhot musuh kowe. Niken Salindri inggih sang patih kula badhe mantuk engko dhisik to monggo dhisik kula menika nampung tiyang desa senadyan kowe wong desa ning ayumu manjilo-jilo Salindri aja cedhek-cedhek wae sang patih bukan muhrim yo aku manut karo kowe senajan kowe wong desa kuwi mayah malah ayune kuwi alami ora polesan ora usah dadak nggawe skincare lho Salindri aku ki kulino weruh wong ayu aku kulino sesandingan karo wong ayu
ning basan aku weruh kowe. Aja kok pojo-pojo nyaingi ngembari ayumu ora ono salidi. Nuwun sewu kula badhe wangsul Sang Pati. Mengko dhisik to, mengko dhisik Cahyu. Kene dhisik. Kula menika ajeng ditukani kalian Dara Putri Utari. Mengko yen ana apa-apane yen kowe wedi karo bendaramu, kowe sing tanggung jawab Patih Kencaka. Mengko dhisik, aku kepengin sabet jagong karo kowe, Salidri. Dina samangka bebasan amarahku wis kesirep. Bloko suto terus terang bae, Salindri. Basan aku nyumurupi karo praupanmu. Jantungku detake semakin lama kok semakin kencang. Apa iki sing diarani cinta pada pandangan pertama ya, Salindri? Alah blegedes wong lanang iki meski pinter. Ngrayu kang kaya mangkono tenanan aku, Salindri. Cekake ngrembug iki bakal daturake lawan kowe, Salindri. Umpama kowe tak pek bojone gelem ora, Salindri. Eh, wong ayu nek kaya ngene. Nyang ndi kowe? Kene dhisik. Panjenengan badhe kepek bojo kula. Ya. Napa panjenengan menika dereng gadah garwa? Ya wis. Aku wis duwe bojo. Ning umpamane aku ngrabi kowe, aku isih kuat ngupeni kowe, aku isih kuat nyandangi kowe, isih kuat mbahagiakne kowe. Aku iki wong sugih pangkatku patih. Ibaratnya aku pengen apa wae bisa kalaksanan, mutah apa bisa kasembadan. Turah brawah yen mung kanggo ngopeni kowe, Salindri. Ibaratake kowe njaluk blonjo seminggu muput ora ana pedhote, aku iso kuwowo. Ibaratnya wis seminggu ping papat njaluk perawatan, aku iso kuwowo, Salindri. Mula dina samangku buka natimu ya wong ayu kanggo aku Patih Kencaka. Yen kowe dadi bojoku ora bakal tumiba ing parang runci, kowe bakal tumiba ing kasur babut prawedani. Awit dina iki aku minangka Patih Kencaka sing bakal ngrenggani Purayagung negara Wirata kene. Nuwun sewu Sang Patih, mboten kok kula menika nampik kalian panjenengan. Lah terus nanging kula menika sampun gadah garwa. Lho, piye? Kula menika sampun gadah bojo. Kowe iki wis duwe bojo? Nggih, ora apa-apa. Pancen tak jarak, seneng aku ki pancen ngrebut bojone wong. Luweh menantang adrenalin, Salindri. Yen pancen kowe wis duwe bojo, bakal tak tembung lan-lanan karo bojomu. Yen nganti bojomu berkekok mutawaton, aja takon dosa. Adu kaprawiran Patih Kencaka karo bojomu ora bakal mundur sajangkah aku. Mangke rumiyin to Sang Patih. Mangke-mangke piye? Nuwun sewu, estunipun bojo kula menika senes manungsa. Lah dalah. Piye? Bojo kula menika senes jalma manungsa. Lah terus? Bojo kula menika wujude gandharwa utawa gendruwa. Ya ampun. Bojomu ki gendruwa?
Nggih. Lah kowe iki wong ayu kaya ngono. Ndak sawang wiwit pucuking rambut nganti jempolan sikil, ora ana gethek cirine, kulitmu kuning langsat, matamu blalak-blalak, lambemu sikar kepundhuk katon abang. Piyo ndahne enake lek dicokot salindri. Ngoten to Sang Patih. Ampun ngoten. Wah, bojomu iki gendruwo. Nggih, wae. Ora lho kowe iki larah-larah piye kok iso ngrabi gendruwo iki? Apa kowe kurang kewagang anggonmu ngrabi menungso? Gendruwo menika luweh kuat tur luweh suwi. Lho, piye? Luweh kuat tur luweh suwi meleke anggene jagongan niku lho. Oh, dasar bojone gendruwo ya mesti kuat melek jagongan. Yo. Pajur, kula namung derek yen to panjenengan inggih menika tumenanan tresna kalian kula. Pulun nembung kalian bojo kula. Yo, yen pancen kowe mangkono ana ngendi dulunge bojomu? Dina iki bakal lan-lanan tak tembung, kowe oleh ora oleh bakal tak jaluk. Umpamane ora oleh endi dodho iki dodho, bakal tak kurbanke dadaku nyawaku kanggo ngentukne kowe Cahayu Salindri. Yo Sang Patih, ino iki bojoku lagi ono tanah stiban pojok loretan benteng negoro wiroto. Loh, ono pojok or benteng wiroto? Nggih Sang Patih. Yo, yang pancen kaya mangkunu, ayo bawa ono naku, ono ngerasain bojomu. Ino iki oleh, ora oleh. Woi bakal tak pek bojo ini panjenengan rantos sawetara njenjing yen sampun wedhale srengenge sampun meh ming slup wonten sisih kilen panjenengan puruki kula wonten benteng sisih pojok lor wetan negara Wirata Sang Pat tak andeni wong ayu. Wah, wong kok ayu nek kaya ngene. Ora apa-apa. Raja kula mati ya, Ben. Sing penting dina iki aku entuk bojo ayu. Niken Salindri. Ayo. Manuta kowe bakal tak pek bojo kowe. Bojone Niken Salindri. Aja lo kelangan oleh ora oleh dina iki bojomu bakal tak jaluk kowe. Tresangka pirangmu redangkul kinempit kepit dosang resaning bawono yo kitu kang alangat yo kitu kang kudu kering ing balowo tulungono maku yo balowo. Wah kakang Mbok Salindri layu-layu nganti melar wingkus napasmu ono ngopo? Aku dibujung-bujung lawan Patih Kencoko. Aku jijik aku gila balowo. Tulung ono aku yo yayi. Wah. Aku arep dipek bojo karo Patih Kencoko, monggo kowe ngerti mbak yumu iki
garwane kakangmu. Nganti aku ketrucut omong aku wis duwe bojo wujude gandarwa utawa genduwa. Sing ndak maksud ya jeneng sira kuwi Balawa. Wah, banjur kencoko arep-arene arep nembung lan-lanan karo bojoku. Ditotoi nyawa kanggo ngrebut aku. Andane kencoko ora bakal tumiba ing parang runci, bakal tumiba ing kasur babut kawedani. Wah. Anggap dalangan waton bisa ngucap sumingkira. Ya Balawa, mbak yumu nyaluk tulung yodi. Ora suwe meneh Patih Kencoko bakal ana kene patenana Balawa, supaya pedhot ana negara Wirata bisa sumilak. Sangkara murka ana negara Wirata iki ana telu. Siji ya kuwi Raja Mala sing wis kok pateni angka loro Patih Kencoko karo Rupa Kenco. Yen to telu angkara murka kuwi wis kok pateni bakal sumilak tentrem ayem jenjem negara Wirata yai. Wah, sumingkira bakal tak jangkel Patih nek tak juang juwi iki Patih Kencoko. Hahaha, Salindri, halo. Hahaha, ayo, yai Salindri kegondelan ngatini pun kakak. Hahaha, iki wis manjing surup serenging ini, wis harap angsup monok kulon. Apa-apa nih, aku ngerti Salindri. Kowe sengaja njaluk sawetepun karo aku ana kene supaya papane sepi. Ayo. Dina iki sepi ora ana manungsa. Ladene ono pun kakang. Yen pancen iki sing kok pengini. Kanthi lila gawa. Ayo, ladene ono pun kakang. Lawa. Iya. Wah. Kowe buron larungku. Ayo utang pati, bayar pati utang loro, bar loro. Ya nek pati adikku ora jowo. Ayo mati dhewe kamu. Hopas. Hop hop.
Kaya to mangkono, mau to sampun kepikut dene Sang Balawa Patih Kencaka kaliyan Rupa Kencaka. Sanalika den dungumba pecah kapisanan. Waduh, Colke Bilawa. Batoro Wasisandik, Batoro Jagat. Ora kleru. Iki kaya sedulur lanang saka negara Trikarta. Yayi Prabu Susarmo utawa Yayi Prabu Susarman kang teka wana negara Ngastina. Dhuwur inggih, Pak Prabu. Ngapunten sakdere inggih, kula pun kang rayi Susarman. Akhiripun kula sowan wonten ngarsa jengandika mboten paring pakabaran utawi nawala sakderengipun. Bekti kula katur. Kaka Prabu, ya wis sak tampa yayi. Ora luput pake setubuh tampan nulih dateng kapundi. Kepedakno anggonmu lingguh Yayi Susarman. Lho iki. Kalilan dinten mangke tanpa tedengane ngaling. Pun kang rayi badhe matur menapa ta pigatos sing perlu kula marak mangarsa. Wonten ngarsa jeng andika. Ya, yen ora kabutle wadi wetarno Yayi Susarman. Nggih. Toto Pandhawa toto kati saya Toto
Sarmat kuwi Sasono lan Pandhayaswara tak pasrahke lawan Yayi Susarmopo kang dadi wigatine perlu Yayi. Nuwun sewu Kakang Prabu Duryudana. Kadang kula ingkang banget kula tresnani. Lakotang terus terang kewawon tanpa tedhe ngaling-aling. Kula sowan wonten ngarsa jeneng Antika. Kula mbeta pawarta ingkang miturut pemanggih kula menika pawarta ingkang sae. Kula mireng pakabaran bilih jago-jagone wong Wirata Parwa. Iki menika Raja Mala Patih Kencaka lan Rupa Kenca sampun tumekaning pejah. Tiang ketiga menika beteng kang kuat kagem negara Wirata. Yen to tiang ketiga menika sampun pejah tilar donya. Tegese dinten iki negari Wirata menika kumplang, negara Wirata menika pincang paribasanipun. Kula menika nggadahi pemanggih. Mbok bilih dinten samangke yen wonten persetujuan panjenengan kali lanono kula lan sak wadya bala kula sarimbit kalian para prajurit negara Ngastina ngepuk negara Wirata. Miras pantes dinten samangke badhe nglar jajan. Awit kula mangertos negara adidaya wonten tanah Jawa menika wonten kalih. Iki menika negara Ngastina kaliyan negara Wirata. Kula gadahi pemanggih yen to srengenge kuwi kudune siji, srengenge kuwi ora apik yen to loro. Dina iki paribasan srengenge negara Wirata kuwi wis kalanglingan hima imantaka sisisan dibedah kemawon, sisisan dijajah kemawon. Ngiras pantes panjenengan kedah dados Ratu Gong Binantara ngeratoni tanah Jawa. Kula wonten dawuh. Ndak pikir kanthi ademing rasa sumelengati. Kaya kaya riyono bener apa kang dadi aturmu Yayi. Lha nggih. Mesthi kemawon. Dilepangke sisihan damel anggen kula kepengin ngunggahaken derajat jeneng Andika Kakang Prabu Duryudana. Kula inggih kepingin males kalian Prabu Durgandana Ratu Tuwek Kempong Perot Jambul Panen isih gawang-gawang jroning ingetan kula nalikani kaya-kaya dipeset raupan kula, kula ditampik kalian Prabu Maswapati nalikani kula ngelamar Dewi Utari tesih getem-getem wonten dendam kula kalian Prabu Durgandana. Yen to panjenengan saged njajah negara Wirata kula badhe mboyong Dewi Utari badhe kula dadosaken selir wonten negari Trigarga. Paman Patih Haryo Sengkuni. Lha wonten dawuh nggih. Pripun yen miturut pamanggih panjenengan pinemune Yayi Prabu Susarman. Yen pun maman dikeparengaken nunjuk atur. Sajaipun menika pemanggih ingkang sae awit nopo ngiras ngaru ngiras ngirus dinten samangke kula kaliyan panjenengan ngupati dununging para Pandhawa kang dinten iki lagi dadi wong buangan. Yen para Kurawa ora enggal ya kuwi nemokake ana ngendi dununging Pandhawa, Pandhawa bakal timbul. Yen to Pandhawa bisa ditemokake sadurunge titi wancine waktu sing wis ginaris.
Pandhawa bakal entuk paukuman dadi wong buangan suwene 13 taun malih nggih. Nggih, yen pancen kados pekaten monggo kula sarujuk Nyai Susarman. Nggih. Kula prajurit negari Ngastina Badi. Nyawiji kalian prajurit negara Trikaro. Nggih, kula ngestaken dawuh. Ampun sikep gaman betul tumbak herang pedang panah lan sakanunggalane. Bagi kula badhe ngepiaken para madyabala. Pawarwati inggih nggih pripun? Ampun ngantos ketinggalan. Nabuh bendi kaping 3. Prajurit Kurawa kapidhalaken gepuk negara Wirata saking wingking. Yayi Susarman lan sak prajurit gepuk Wirata saking ajeng. Yen to negari Wirata sampun ngakepung. Bokal tim menalar negari Wirata boten saged medhak. Nggih, nestuaken dawuh Kakang Prabu Dewidana. Yakso Gororo Ari sedeng nalendra ngajurit kong makur kong soing Paman Pati Haryo Sangkuni di balipun keng putra kator warmo nyadung dawu Paman Pati kula pun supoto pengadung dawu paman yang ngir kato marmo lang suwotomo kabeh bayi marmaning kowe aduh ndak awe cedak sunra ketaki kiyono dawuh kang bakal siro tombo yenggir mentas bayono sarasean nagung negoro Ngastina ngerawan tamu agung soko negoro Trikarta yukwi Prabu Susarman sedianing laku pengen nyawiji lawan prajurit Kurawa dina iki bakal ngepuk negoro Wirata awit negoro Wirata bebasan dina iki lagi pincang kaya seroyo kang kelinglingan himo himantoko ilang kekuatane negoro Wirata ya sebab raja mala patih Kencaka lan rupa Kenca wis tumekaning pati sesisan ya kuwi ngombar jajan njembarake jajan lan goleki para Pandhawa kang lagi mbok menawa sesingitan wana negara Wirata supaya Pandhawa kedunangan banjur dadi wong buangan meneh suwene 13 taun dina iki aja wedi kangelan ya suwatama lan katamarwa kepiyakna para wadya bala ana negara Ngastina
nyawiji lawan para prajurit negara saka Trigarta wong Ngastina gepuk negara Wirata saka Mburi. Prajurit enak Prabu Susarman gepuk negara Wirata saka ngarep. Yen pancen mekaten sampun terang terwaca dawuh Jagatika Paman Haryo Sengkuni. Kula lan Madya Bala badhe kabidhalaken ya sing ati-ati ya nggih. Yen pancen kaya makono kabidhalaken kabiyarsa swaranipun lir ombake. Double charge. Ojo rapi rasane dalan. Ah.
bodoh to. Prajurit Buta saka Trikarna aja nganti ana sing ketinggalan ya, Cak. Prajurit Buta aja nganti ana sing ketinggalan, Co. Ah! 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 Ah!
Naning tapel wates negoro wiroto lakuku kecegat sawujuding satrio kang gawe busono kaprajuritan menteleng meripati mentang koyo gandewa malang koyo ndo sopo wiraden yen dagu kelawan jasadku putoro kang tiaran kuwe utara ya kowe wong tanah seberang ampyak awur-awur sikep gegabanmu nggawa pedhang tombak panah pirang lan sak panunggalane ora pare gawe apa lakonang terus terang bae dina iki mumpung durung bedah negaramu tak pipih kanthi para pangalus becik kowe nyerao bae utara lan sak ratumu ya kuwi Prabu Durgandana. Negara Wirata badhe iki bakal dibedah. Kapit saka prajurit negara Trigarta, mburi saka negara Ngastina. Aku ngerti yen to negara Wirata dina iki komplang gawasan pincang.
Senopati, Senopati pitek soko yato rojo molo patih kencok orang ruwo kencok setepakani mati ini lagi oleh orang oleh Prabu Durgandana tak seret mudun soko kursi gading palgan langap-langap patun bisa ngucap yentau sedia lan lakumu bakal tumindak candolo bakal medah negara Wirata sedia bakal kajongko yentau sebedah dodori utoro weh ladalah weh kang dadi pepalangku sugih kendel bondowani merangin tatal gerak jauh bopunok golek pasangan nganti sumuping suruh yuk lakon mati jadi ngaku weh maju patimu lah sak keluargamu ya. Wah, ayo di jodoh ini jodoh. Wah, hopwe, ah, hopa, eh, hopi, oh. Kelakon almarhum gue. Ayo, pening diwe. Hop hop hop. Hey! Nah, handuk we. Hey, ah, hey. Hop we esu. Hey. Ayo le. Hop ya. Low, low, hot, we, hot, wet, whoa, ah.
minggir sik bos. Ngombe ngombe sok kena. Dan aku sing maju. Wah. Wah. Ora kena simong benteng. Ah. Song.
Hei, ojo tinggal gelantang colong payu. Orang kalah. Hop, hui. Ah. Hey. Hop, wes. Wah. Oh. Hey. Wah. Ah. Aduh. Songko. Hop hop hop. Deh. Mengkeleng koyo bandeng mripatmu. Ayo ora sekti meguru. Layu ya. Be! Wat songko! Ojo layu katolak kari ngatiku. Di dodo, iki dodo! Katolak kari ngatiku. Para bakal mundur saja gak musuh gapuramu. Lajai mentas mengguru anyar gue. Ayo, ora sah tampak kagain bubus. Yo. Ah. Hop, hei, mas, kalian, ah, eh, ah.
Semlai. Sang kapirang rinangkul kirempet kelempet tu sang raksaning bawono yuk itu kang alangati yuk itu kang kutu gering
Gera anak Prabu Susarman. Diwun lawan. Melajar-melajar melar mingkus. Napas panjenengan kados lonjong mimis. Katerangkan ketiwasan nggih. Senadyan to inggih menika patih Kencaka Rupa Kenca kaliyan raja kula sapunten kaning pati. Liripun prajurit negari Wirata mboten kenging sinengguh enteng. Para wadyabala panjenengan lan para wadyabala Kurawa samya mboten kewagang nandhingipun putra Prabu Durgandana utawi Maswapati. Nggih, panjenengan kukut barisane mawon. Inten sawangke sanes sinten-sinten kula. Ratu Trigarta. Iki menika Prabus Susarman utawa Susarma. Kang bakal males wirang kalian Prabu Durgandana utawi Prabu Maswapati. Duk nalikane kula ditampik kaya to dibeset-beset to rai kula mawon. Ayo kukut barisane. Plok sing rame, surak sing banter. Kota Jaya Sepiro, wandane prajurit negara Wirata. Yaksa Kura Rupa. Lambaing roto tan mantoro abdaning suku dengar koyo ranggang tuhu mingal pusekan kang wakyo berata sopi bocah bagus warsongko kang dadiaran pangkling kowe karo aku pangkling kowe karo aku. Ora pangkling karo lagak lagone. Wong tanah sebrang kowe Ratu Trigarta Prabu Susarma ya Prabu Susarman. Aku biyen tau arep dadi dulurmu. Aku biyen ngelamar adikmu Tari. Aku nglamar secara apik-apik ning ditampik kaya dibeset raiku dari Prabu Durgandana bapakmu le. Dina iki aku bakal males isinku. Dina iki negaramu bakal tak bedah. Bapakmu bakal tak bondo tangane tak krincung sikile tak seret medhun saka kursi gading palenggahan Wirata. Adimu bakal tak boyong ana Trigarta bakal tak dakekne garwa Prameswari. Kowe lan sak wadya balamu bakal tak juwing-juwing pakane gagak bathangmu. Mundur, ra mundur kakon dadi segara geni negaramu mati jeneng aku. Antep tanganmu,
Sutyo. Bah! Ambo. Sekten Bo Ba ah. Ba oh, ya Iket siang pengapet kok tiati kowe ah. Go ya oh ba Kusira Prabu Salya Om Karna Tanding lan Harjuna Kiyo pekat jangganipun ing paman Patih Haryo Sangkuni kelawan tendhaweng ngira kula waspadaken bebasan kasela-sela kandhane para Narpati Wirata inggih terterjang kridane inggih niku nak Prabu Susarman saking negari Trigarta kowe adalah layak to layak kekuatane wong Wirata wis lumpuh ya sebab Raja Mala Patih Kencaka rupa kenca sewengane pati bedah negara Wirata dina iki babasan suwe mijet wae ngranti paman inggih nggih anggene ngambake jajan negara Wirata kudu takluk wonten tanganipun Mak Prabu Duryudana ngiras ngirus dinten iki anggene Kurawa ngupati wonten pundi anggenipun Pandhawa ngumpetan
yen to dereng nganti titiwan cine Pandhawa timbul. Pandhawa kadunangan dening para Sata Kurawa, Pandhawa bali dadi wong buangan suwene 13 taun nggih. Oh, makaten mawon nggih. Mbok menawi wonten salebeting negari Wirata menika wonten Pandhawa kang sesingitan. Mula dinten mangke saking ngajeng prajurit saking Trigarta menika ngepung Wirata. Bagiane prajurit Ngastina ngepung saka mburi. Monggo disengakaken nggih nak Narpati Basusira. Lho nggih. Ngatur mekaten kula aturi sumingkir. Kula ingkang badhe nerjang prajurit Wirata saking wingking Maman Matiharya sing mburi. Gus Seton kuwi lakala Narpati Basusina ya sapa Gus ndak jaluk tak limpeh nganti para kang alus luweh becik kowe sak wadyabala lan bapakmu Prabu Durgandana nyerah bae dina iki negaramu wis dikepung saka ngarep lan mburi ngarep saka negara Trigarta mburi saka prajurit Ngastina ora watak wantune prajurit durung tempat karing pati ora bakal mundur weh lah darah bergegok moto mato nanti jadi ngaku ha Bagus. Mas padakno ya, aku kalah rusa karo kowe. Ototku kalah kenceng karo kowe. Dina samangku apa kang ndak regem ki was padakno. Daman kadewatan Punta Wijaya ndaro tamakne segara sat gunung jugruk bumi bengkah. Aja meneh tak tamakne para prajurit Wirata kelakon dadi sak walang-walang. Rakep juga minggir barisamu lakon dari babatan pace kowe. Ayo Narpati Karna yunayunan oh a
ngamuk Serat Toto Jawamurto. Ayo. Kurang galak nyunggion dasio sewu. Kurang sekti meguro kurang gaman megyatio kantor gading atiku. Soyo dalu raras mabyor kang lintang kumedhap tis tisonyo tengah wengi lumraing gandaning puspita ka yerwanding budyanira oh sang duwi jawara mrengga lir swaraning madu branto manung sumsarining ke kembang panci sonten gumantos sing dalu dereng wonten ingkang cinarita. Nambung sang jewangarko kang mijil saking pranto larso nyebabani jagat saisine dupi tata sing kamatian nengno kawuwusa. Kaya temangkono kilurah Semar Budra noyo dalasan keng putra Petruk Bagong lan Gareng. Samyo gegojek tetembangan. Kakang Bayu jolali waling kowe kowe lumaku ra perlu kesusu pamriye supaya selamat tekan doni mesuper mbok yo mikir tembang-tembangan wis dhisik Kang. Iya. Montor balik jungkir akeh korban kedrawasan dolae mesake sing ngendang anak rapine mas sopir jasa pra. No.
gareng piye le tetep banget duwe dhisik ya Kang yo jan seneng banget bengi iki awak dhewe ketiban sampur meneh yo ngibur masyarakat gelar pagelaran wayang kulit ana desa Blambangan tercinta kene Kang acarane rutinan wiwit taun ya kuwi merti desa ya yo bersih desa tegese Murwakala besok dibacutke Murwakala utawa Rawatan iya rapi banget awan sore mau Kang wah jan kabeh masyarakat Blambangan padha mirsani pagelaran wayang kulit tangih anggene kasembatan pagelaran kaya bengi iki yen to ora ana kekompakan antarane perangkat desa bapak kepala desa karo masyarakat ya Kang iya pancen kuwi sing kudu dicontoh desa Blambangan tansah rukun guyub rukun kanggo majuke desane jan ayo nembang le mumpung ana wektu jam-jam yang mene iki mancen yo penak nembang iki cara mat-matan kagareng iya tembange apa iki aku tak njaluk sinom sinom senengane bapak bapakku karo ben rene bapak Semar boyo sing nembang sapa sing nembang Bulis saka Kedungagung ibuku saka Kedungagung nggih engga Bulis nyuwun berkahe sinom Marijoto Marijoto napa nyamat monggo kersa pun penake pripun iya pancen jam yang ini ngantuk-ngantuk jae kali kenceng dak. Lha nggih. Thank you.
jenengan iki nyanyi kali senggak kiamba. Enggak nggih. Kepati dhewe wis timbul ya. Ngaturaken pangabekti nggih Bapak Semar. Iya, wis ndak tampa. Bapak ngaturaken pangabekti kula pun garek. Iya, adhimu Bagong ning ndi? Nika tasik wonten kepungkuran. Tak rungok-rungokke kok kepenak banget tembang sinom. Nggih Bapak. Pancen beda tembang jaman biyen karo saiki lho, Le. Yen tembang jaman biyen anggone empu-empu mbambahe leluhure dhewe ngripta utawa nyiptake tembang kuwi mawi tirakat cegah boga kelawan guling mura ramokal tembang jaman biyen tembang kala bendu diunekke saiki ya isih kepenak dirungokke ya isih gawe ati tentrem. Beda karo tembang-tembang jaman saiki saking akeh tembang urung mari tembang iki wis muncul tembang sijine ngunu lan ngunu wae. Oleh nipun Bapak mumpung ana wektu sing wirunggan aku tak kepengin nembang lagu ngimpi dole. Ngimpi Bapak, iya. Sing tak kon bawa genduk susan. Monggo. Sak pinten. Nggih. Ngambara ing awang-awang. Nggih, kula sing bawa engko dibacutke. Pesindene langgame angelangut bebasan tanpa tepi. Monggo Bu Sinden narabasing. Enggak meka mendung
Adikmu Bagong teluk rene. Ya, Kong. Piye, Tru? Melu ta tembangan ora, Kong? Ayo melu, aku susulan gawe lagu. Lagu apa? Selendang Biru. Wah, Selendang Biru. Ayo, susul gawe lagu Selendang Biru. Selendang biru, kelungan emang
ya Bagong. Gokur selendang biru tetap pernah janjimu selendang biru tegah buka kelawan guling ndongaake desa Blambangan kang dina iki ya kuwi duwe hajat bersih desa utawa Purwakala ya Dole Petro Bagong karo Gareng nggih Pak tansah kula melu dedonga puji dikir wonten ngarsaning Gusti muga-muga kasembatan menapa kang dados pangajape para warga masyarakat desa Blambangan khususnya murah sandang lawan pangan disone tambah maju lan tambah makmur masyarakat guyu rukun iya bener dole sisi gengsawet toro anggene tetembangan ayo bacot ke lakon bacot ke laku supaya lakone bisa tatas tuntas ya dole. Ayo Gong, ayo. Thank you.
Goncang kancing langit kelap-kelap katon lir kencang ing halis mawe gandrung sabarang kadulu pukir moyak manjiki ladalah beh wong wirata dina iki negaramu bakal dah Prabu Durgandana ya Mas Wopati ayo sauren rasa isinku nalikane biyen aku nglamar putrimu kok tampik kaya bineset raiku dina iki negaramu wis bedah prajuritmu wis kalang kabut. Oleh iya nongon di dunungi Prabu Durgandana seret. Goncang kancing langit kelap-kelap katon lir kencang ing alis om resang maweh gandrung sabareng kadulu mukir moyak mahaye anak kunggir anak kulanang kang banget dak tresnani kaya wrat sangka kang maju ana ngarepan kuwi nuwun inggih Rama Kanjeng Rama Prabu ingkang banget kula kirumati kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wis tak tampa nggih Rama wrat sangka ora leput pangestune wong tuwa tampan ana ya nggih racah bagus nuwun inggih Kanjeng Rama dateng kapundi melar mingkus ambekamu katitik saka jaiting netra lekering wadana ana wigati kang bakal sira andharake cah bagus ora sangka aja tida-tida para kagem matura kelawan Kanjeng Rama yengkir nuwun inggih Kanjeng Rama ngaturi ketiwasan bilih dinten samangki negari Wirata sajaipun nandang pacoban ingkang ageng lan awrat negari Wirata dinten mangke dibedah kalian negari kalih cacaipun negara Wirata dijajah dibedah karo negara loro sapa nggih saking ajeng pun Prabu Susarman saking negari Trigarta saking wingking saya ngrangsek barisan prajurit saking negari Hastina ingkang singkep gegaman beto pedhang tumbak panah berang lan sak panunggalane kaselo seloku wandane prajurit Wirata boten kewagang nandingi kredane prajurit saking kalih negari Kanjeng Rama
kados pundi Kanjeng Rama. Kula lan sak Wadyabala sampun boten kuwagang nandingi kridhaning prajurit ingkang damben-damben ingkang sekti-sekti Kanjeng Rama. Weh, wadalah. Yen pancen kaya mangkono, dina samangko kowe lawan aku. Anggone ya kuwi mbelani bumi utah darahmu aja ngati metungake pati. Aja kok bondo nyawa kudu dipertaruhke ya nggir. Waduh Kanjeng Rama ngaturaken kadewasan Kanjeng Rama. Lanang Seto mayu mlayu ana apa nggih. Waduh ngaturaken ketiwasan Kanjeng Rama. Mbok menawi mboten dangu malih negari Wirata bakar lebur tumpur tanpa dadi Kanjeng Rama. Katitik barisan saking negari Ngestina saya ngrangsek saya ngrangsek. Prajurit saking negariku Wirata sampun mboten kuwagang nandingi kridhaning prajurit ingkang mangatus-ngatus mahewu-hewu ingkang sikep gegaman ingkang tinindian inggih menika Senopati Narpati Basusena gepuk negari Wirata saking wingking Kanjeng Rama. Kados pundi niki Kanjeng Rama? Weh ladalah. Yo yen pancen kaya mangkono urat songko kula wonten dawuh Kanjeng Rama, aku titip mbok menawa dina iki negara Wirata wis titi wancine bakal bedah. Negara Wirata mung kari jeneng lan dadi sejarah. Aku titip adimu si Utari mlayokno lunga. Aku ngerti Prabu saka negara Trikarta ya kuwi Susarman bakar ngincip Adi Mutari. Aku kelingan yen nampik panglamare Susarman Pratsongko. Aja nganti adimu tumiba digawa ana negara Trikarta. Dina iki manjing ana keputren negara Wirata. Gawon mlayu adimu ben ora dicolong karo mungsuh. Perkara Prabu Susarman tak tandingane kaya ngopo kedayane. Susarman utawa Susarmo. Ayo, iki sing kok goleki Prabu Durgandana ya Mas Wopati. Ayo. Ampiak awar-awur kuwi iso bengkah dadaku. Iso rubuh rebah kabarubuh negara Mas Wopati. Ayo. Prabu Durgandana. Ana ngendi kowe? Kupat kapito kaya buntut naga. Kekejer kaya manuk beranjang ana angkasa. Thank you.
iki sing tak golek yo. Ramora emang uswaru mbong brengengeng kadhe koronaning kaswase. Oh, haning marga memalat gong risan kondo wasrat mojo. Leng-leng ditoyo di ibe makalah iki wonge Prabu Maswapati. Opo Susarman ora pangkling kowe karo aku? Nalendra saka negara Trikarta duk nalikane aku nglamar nganti apik-apik anakmu wedok Utari kok tampik nganti aku nandang isin nganti kaya kebeset arah iku bebasan. Dina iki negaramu bakal pedah. Prajurit senopatimu padha kesela-sela ing kuwanda. Ora kewaganan iki keridaku. Mula dina iki kowe sing ndak enten-enteni. Kowe tuwek jambul wan kempong merot maju perang musuh aku. Nangeh lamun kowe bakal menang. Beh Susarmo. Senadyan nototku wis kendho kulitku wis kisut. Rambutku wis jambul wanen untuku wis ompong kempong perot. Rungokno gobok mulek nomripatmu Susarmo. Tanganku kiwa ngenangi dadamu ranjebabah depani bantol tak guroni batang. Isih iso sumbar kowe. Ora tuwek ora nyebut kowe. Ayo timbang kepingku. Ngrasake lara. Manuta tak bondo tangan tak kelincung sikilmu tak kunjara ana negara Trikarta. Ulungno anakmu Tari bakal tak rengkuh tak rabi dadi garwa prameswari. Timbang Utari tak lungne karo Ratu Angkara Angkara tak pakakne kirik anakku Susarmo. Ajan. Yo, yang pancen kaya mangkon ayo tantangno kridaku mati jeneng aku kowe. Ayani opo-opo. Ayo. Aduh yo. Ah. Ba. Pa. Ah. Apa? Landak we. Apa? Ya. Thank you.
Jom layu. Hah? Bah! Seret. Hai! Bah! Bah! Hah? Bah! Ratu tuwek. Wah! Hah! Rahino sumabang yubang haruno kahati netrane nganggo rapuh sabdaning kukila re kanigoro saketer ong kanigungani ingkung liru sing bini panco pepetoke ngayam wono apilo wadi kudi. Kaya para nyumuru pita di dina iki negara Wirata bakal bedah. Negara Wirata dikepuk negara loro ya kuwi saka negara Trigarta lan negara Ngastina Yayi. Senopati negara Wirata wis padha ya kuwi salang tunjang bubar maut kaya tambak keterak banjir bandang Yayi. Bene. Loh, lah kok bene? Hagur wong Solorowati. Duk nalikane adon-adon jagung manungsa aku bisa ngalahke Raja Mala ning entuke apa? Habilowo ora entuk apa-apa. Pemasan ratu kulali karo pangorbananku. Anggonku ngorban ki jiwa raga lan nyawaku perang urang blabar ngawat janget ajencang. Mula dina iki negara Wirata bedah ya wis bah. Karuan bedah ya bedah, aja ngono ya Yayi. Yayi Abilawa kudu eling darmaning satriya. Darmaning satriya satriya kudu wani ngrungkepi bumi utah darah ya aja nganti metungake pati lan wanci. Ya sebab patine satriya kang mbelani nusa lan bangsa utawa negarane matine ora kaya matine kodhok kang tanpa lelabuhan, matine mati kusuma Yayi, Yayi Abilawa. Banjur karepmu sawangen Yayi. Mesake sinuwun Prabu Durgandana kang kasela-sela nandingi kridhane Prabu Susarman saka negara Trigarta. Yen siadi Bilawa ora gage tumandang, engko Prabu Duryudha Durgandana iso to mekaning pati Yayi. Wah, mati ya wis ben. Ora tu, ora iso. Wicaksana ora iso ndeleng lawan labuh labete Abilawa. Yayi aja mangkat kaya mangkono to Yayi.
Yo yen pancen Nyai Bilawa ora gelem maju perang ora gelem maringi pitulungan tumrap Prabu Durgandana. Dinaka lilakna pun kakang sing maju perang. Matiku bakal tak udhuke ya Yai. Adep. Bang lenging driya mangung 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 gong kan bang ri mang i hago kowe iki selawase dadi dulurku ora tau maju perang kadadak dina iki kowe maju perang padha karo kowe bunuh diri soro nyowo parantene aku wis kandha karo Yayi Bilawa. Monggo kowe adikku sing gagah, kowe adikku sing pitekso, kowe ora gelem mituhu kelawan dawuhipun kakang. Apa gunane pun kakang duwe adik sing pitekso gagah prakoso Birawa tur sampusa kaya kowe. Kowe ora gelem manut karo aku Bilawa. Wah. Subengira. Dina iki aku manut karo kowe tandha dharma bektiku sedulurku tuwa. Jangkai susarmu kaya ngopo tapi dek sadi. Satru pitek sok gedene pitung pirukur mripate menteleng koyo bandeng sapa Jagala Bilawa Jagala Bilawa kowe sing menang adon-adon kowe sing kumawa mateni Senopati Rajamala Patih Kencaka rupa Kencai dasar wuruyut ha apa yen wong sak negara Wirataka apusina ning yen Prabu Susarman saka Trigarta ora kena kok kira aku pangkling karo praupanmu kok kira aku ora ngerti sapa sejatimu taunana windana aku ora bakal pangkling kowe dudu Balawa ning kowe wah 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 aku ora ngerti sapa sejatine kowe wah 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 wah
kinjeng guling manjining mayah enjing meratandani merahino onging bang wetan katon abang moyo moyo sorot esang duang pratum kopati adikku di adikku ngang banget tak tresnani kutari wong ayu ono dawuhmu apa kakang urat songko dadi urhadira utari dina iki negara Wirata bakal bedah ya yayi mituhu dawe Kanjeng Rama Durgandana aku supaya nganti sliramu adikku wong ayu kowe bakal tak gawa mlayu dina iki negara Wirata bedah saka pakartine Prabu Susarma saka negara Trigarta sedyaning laku bakal goleki kowe males tau ditampik lawan Kanjeng Rama Durgandana nglamar kowe Yayi Utari mula dina iki enggal cepak-cepak sandangan lan sak probiane kowe bakal tak gawa mlayu supaya ora tumiba ing tangane Susarman ya Yayi Kakang Wratsongko piye Kakang kowe prajurit Kakang Wratsongko kuwi senopati ana negara Wirata aja nganti Kakang Wratsongko nguncati janji kasetyaning prajurit ya Kakang senadyan to Utari iki bocah wadon ning Utari ngerti marang darmaning satriya sing duweni watak satriya ora mung kowe ning Utari ya duweni lho Kakang Ye. Semenipun Kakang kok bingung to Yayi? Prasetyaning prajurit utawa satriya nalikane negara dibedah karo musuh ora pawakan loncat saka negara ning bakal mbelani bumi utah darai nganti tetes sing ludira kang pungkasan Kakang. Kau nono windu nono tari ora bakal gelem ya kuwi mbok gawa melayu yen perlu tak tandingane kridane Prabu Susarma Kakang Utari wis ora kurang-kurang pun Kakang lan Padya Bala saka negara Wirata mbelani negara Wirata ning kanggo keselamatanmu mituh dawuh Kanjeng Rama Durgandana pun Kakang supaya mlayok ke kowe supaya kowe ora tumibana tangane Susarma Yayi nono windu nono aku ora gelem ya Kakang wah adalah bergeguk mutawaton ya pancen ndak akoni senadyan kowe iki wanita kowe duwe darah prajurit yen pancen kaya mangkono piye karepmu mongko wis ora ana senopati sing kuwagang maju negara Wirata ngarep dikepuk Prabu Trigarta saka mburi digeruduk saka negara Ngastina hancur sapa senopati sing wani maju perang kula ingkang wantun majeng dadi senopati Raden Boh Kandhi Wratmala, kuwi iki. Kuwi aja guyon iki. Iki dudu wayahe wong gegoyonan. Kula mboten guyon senadyan kula namung abdi wonten keputren.
sakting kula boten kikrik salomba majeng wonten pabaratan. Halah-halah. Kowe iki bocah wandu, kowe iki bocah banci arep maju perang. Tenan apa ora kowe? Inggih. Sing dadi bukti lan nyatane yen pancen kowe mangkono ya. Ndak belani negaraku kanthi tetes sing udira kang pungkasan. Yen arep dadi senopati majwa, kaya ngapa solah gegamanmu bakal wasi Kanthi Pratnala. Sporumong ngengeng kabdi kurnaning kaswasi ing Kandhi Pratnala. Lah kok kowe mandhek ana tengah dalan iki karepmu piye? Raden, Raden mraksanku. Piye ibaratipun tiyang majeng-majeng perang menika kedah mbeta gegaman. Damel piyandeling diri. Banjur karepmu panjenengan derekaken kula. Kula badhe mundhut gaman utawi pusaka piandel kula. Damel majeng wonten pabaratan. Weh, dalah. Kaya ora ngerti hae. Kae Narpati Basusena maju ampyak awur-awur ana palagan. Gawon rocok bolo bebasan koyo udan panah pabaratan. Disip sembiri nganti kowe karo aku ora ati-ati. Lakon dadi pangan gagak batangku karo batangmu. Semoga panjenengan dereken kula mendhet pusaka piandel kula. Ayo tak derekne, ayo pelokne cok. Maneh ora nganti sumuruping surya negara Wirata bakal bedah. Waspadakno prajurit apa kang tak regem iki. Zaman kadewatan raca bala panah siji iso dadi 100-100 iso dadi 1000-1000 iso dadi 1 juta. Tak udani panah ora mati-mati dene aku kowe. Thank you.
daning gunung tertaning pelombang wening. Om sekar-sekar jinembangan pepati kang sesari-sari. Om yayang taman argo sukoyo aning putri mandili. Yaya taman argo sukoyaning putri mandili. Adalah Kandi Pratmolo wonten dawuh. Aku kok gawa ana tengahe ngalas. Mongko aku ngerti kowe iki bocah wandu. Kowe iki bocah banci. Aku kok cubriya karo kowe. Mengko kowe gek sing ora-ora. Ora den werak sangka. Ampun nggadahi pandak wingkang kados mekaten. Kula mlebet wonten tengah ngalas menika badhe. Inggih menika mendhet gaman pusaka piandel kula. Endi gamanmu menika? Kula sing ngetaken wonten rerungkutan ingkang wonten tengahing wana. Yen pancen kowe pangkumu, aku pengen roh gamanmu. Age, endi? Tandani wis merahino ing bang wetan katon abang moyo-moyo ing iki kamanmu. Binggih lagar kados mekaten. Monggo dhisik. Aku kok kaya ora sing karo gamanmu iki. Iki ana keris sing beda utawa pamuri murup. Iki keris sapa iki? Kanthi Pratmolo. Inggih menika Kiai Pulanggeni. Kiai Pulanggeni. Inggih. Terus iki ana panah pating ceringi. Menika Kiai Sarutama. Banjur iki ana panah sing elok banget iki opo? Menika Kiai Pasopati. Lah dalah. Mangko to, mangko. Yen ora kleru iki kaya gaman utawa piandele putuku Janaka Panengah Pandhawa. Kowe maling kowe. Aku ngerti yen to iki gamane putuku Janaka. Kowe maling kowe. Mboten. Mongko dina iki putuku Janaka lan para kadang-kadang Pandhawa lagi dadi wong buangan ana tengah ngalas. Kang dina iki aku ora ngerti putu-putuku Pandhawa isih urip apa ora. Lah kok iki gamane Janaka ana kene kok singetake ana tengah ngalas. Maling kowe. Mboten. Banjur menika kalian Raden Janaka dititipaken dumateng kula. Lho. Titipne karo kowe? Kowe nggih. Apa di gadekne ngono? Mboten. Wah, lah kok yen pancen Janaka nitipke gamane karo kowe. Mesthine kowe ngerti, putuku Pandhawa ana ngendi? Janaka ngendi papane mesthi kowe ngerti? Lho nggih, kula mangertos. Putu-putuku Pandhawa isih urip apa wis mati? Nggih,
pangestu panjenengan tesih gesang. Yen putuku Pandhawa isih urip ana ngendi? Budhana ana ngendi panggone? Aku bakal njaluk tulung karo putu-putuku Pandhawa supaya negara Wirata ora bedah. Dinten samangke para putra Pandhawa utawi para Pandhawa menika mapan aning Gunung Sabet Jagong. Gunung Sabet Jagong kuwi endi? Kok aku ora tau ngerti Gunung Sabet Jagong kuwi endi, papane ngono ngendi? Sak ngertiku gunung iki Gunung Semeru, Gunung Kelut, Gunung Raung lan sakmanunggalane Gunung Sabet Jagong kuwi ana ngendi? Gunung Sabet Jagong menika mapan wonten Kecamatan Naduarep. Kecamatan Naduarep lho nggih. Kok ana Kecamatan Naduarep iki? Desane ngendi? Desane omong-omongan. Kecamatan Naduarep desane omong-omongan. Lho. Aja-aja kowe wah putuku Janaka kowe. Mbah Janaka. Kowe isih urip yo ya. Beratlah Janaka putuku ngger. Kowe isih urip yo ngger Janaka. Duh nggih pangestu panjenengan Kanjeng Hyang. Banjur kadang-kadangmu Pandhawa kakangamu Werkudara kakangmu Puntadewa ana ngendi Janaka? Nggih, keparang kula matur. Koko Prabu Puntadewa menika dados manti masar ingkang nami Tandha Dwija Kangka. Wah, sing dadi Dwija Kangka iki Puntadewa ratu ana negara Ngamarta. Nggih. Banjur Werkudara ana ngendi? Kakang Mas Werkudara menika ingkang dados Jagalabilawa. Wah, Jagalabilawa iki Werkudara. Nggih nggih. Wah, layak to layak. Dina samangka Werkudara utawa Abilawa sing kewagan mateni raja mula dadi jagone wong Wirata. Nggih nggih, lagare kados mekaten ya. Wah, jebule putu-putuku kabeh. Banjur radimu ana ngendi? Padhi kula dados pekatik jaran. Wonten tengahing masar negari Wirata. Weh, lagalah. Dinten samangke sampun wahyane mangsa kala Pandhawa timbul sampun genep setunggal tahun sesingitan wonten negari Wirata. Wela dalah. Saking pintermu anggonmu nyamar nganti pun yang ora ngerti yo ngger Janaka. Wah, ngaturaken gunging panuwun yo ngger. Olak balik o Pandhawa sing kewagang ngrungkepi bumi utah darai wong Wirata. Banjur piye Janaka, apa kelakon dina iki negara Wirata bakal bedah? Mboten Kanjeng Hyang. Selagi para Pandhawa manengah Pandhawa isih meger-meger paribasanipun, mboten wonten salumraing titah ingkang kuwagan bedah negari Wirata. Dinten samangke nyuwun mangestu jenengan dika kula badhe maju wonten pabaratan. Badhe kula unduraken para prajurit kan ngamuk punggung ingkang badhe bedah negari Wirata. Oh, pangestuku tak tawani kanggo kowe Janaka. Be, gamanmu keri Janaka. Thank you.
Oh, katalah. Oh, Narpati Karno yunayunan, munggu ing roto manikku siro Prabu Salya. Weh, ono lakon nang Nyolowati. Mongko Narpati Basusena iki ahline wong manah. Anggonku mentang Gandewa Wana sawijining panah kang melesat ngenengi gendewaku nganti tugel dadi loro bebasan merusut panah saka tanganku. Mokal tinemune nalar yen ana wong Wirata sing pintering manah kliwat ukur. Sajake aku ngerti. Sopo sejatine sing maju dadi senopati ana pabaratan? Yo, cah bagus. Ora ana kowe. Ora ana liya ya mung kowe tunggalku. Yo, pancen dak sengaja. Ora tak wiyak supaya kowe enggal timbul mbok menawa iki stiti wancine kowe sak kadang timbul. Bakal bali. Yen nganti tak wiyak iki engko kowe bakal dadi wong buangan suwene 13 taun meneh. Suwen nang nggonku ngenteni perang Bratayuda Jaya Binangun. Cah bagus. Dina samangku ndak aranti Bratayuda Jaya Binangun mungsuhmu dudu sapa-sapa kakangmu iki ya cah bagus. Sangya pirang minangkul ginempit gehampit ing pinggir Prat Songko anggonmu tak utus mlayuke adimu Tari supaya ora tumiba ana tangahe mungsuh Susarma nggih Kanjeng Rama. Dinten sak menika wonten mawarta ingkang sae. Kadosipun negari Wirata menika mboten dados bedah. Mungsuh sami bubar mawut kaya tambak keterak banjir bandang nganti kaya babatan paci. Prabu Susarma menika sampun pejah wonten tanganipun Bilawa. Para prajurit Kurawa sampun bubar mawut salang tunjang keterak kridani Kandiwratno. Loh. Mungsuhe bali. Mungsuhe sami bali marga Kanjeng. Weh, adalah punjuk syukur wana ngarsane Gusti ya. Wah. Pancen anak kulanang tenan kowe Prat Songko. Kowe kang bisa mikul dhuwur mendem jero tumrap asmane wong tuwa. Kowe kang iso njaga kawibawane bapakmu ya Prat Songko. Ngapunten Kanjeng Rama. Yuwun duka ingkang agung bilih ingkang nguduraken mengsah saking kalih negari mentu mboten kula. Sanes kok adhi kula Utara lan Kakang Seto. Lho, banjur sapa?
boten wonten sanes ingkang kewagang nguduraken mengsah menika putu-putu wayah Pandhawa. Lho, Pandhawa isih urip. Pandhawa isih urip. Lho nggih. Banjur Pandhawa ana ngendi saiki? Kalilan ana kula matur. Bilih sejatosipun ingkang dados jago wonten negari Wirata. Ingkang kepagang merjayanipun jago Kaneman inggih menika Paman Raja Mala menika mboten wonten sanes Jagala Bilawa menika sakleresipun Werkudara. Banjur ingkang kewagang ngunduraken prajurit Ngestina menika wonten sanes Kandhe Wratmala menika sak beneripun nggih menika satriya panengah Pandhawa inggih menika Janaka. Banjur sing dadi mantri pasar Pandha Dwija Kangka menika wayah Jengatika nggih menika Puntadewa. Wah, jebule negara Wirata dina iki ora iso bedah saka pakartine putu-putuku. Banjur endi gawon rene gawon maju rene putu-putuku Pandhawa. Kene-kene ger putuku Janaka Werkudara yah ning telaga kadi langit mambang tepasulan umpamaniko beung lintang tulya kusuma kang sumawur Bupati kakekku aku ngatur iki bekti tampan nono. Weh wadalah putu-putuku kang banget tak tresnani dinemune jebul kang sesingitan warna negara Wirata iki kowe yo nger
banjur Salindri kuwi sapa? Salindri kuwi Drupadi. Bela dalah ngunu saking pintere anggonmu nyamar. Wong-wong negara Wirata pune yang nganti pangkling karo kowe ngger putu-putuku. Dina samangko ngger Puntadewa, Janaka lan Werkudara kembar. Gandeng para Pandhawa wis kumpul ana kene negara Wirata ora bisa bedah. Saka pakartine saka lelabuhanmu kabeh utuk-utuku Pandhawa. Gedhe banget lelabuhanmu tumrap negara Wirata. Seksenana ya ngger utuk-utuku Pandhawa lan anak-anakku. Seta lan Wratsangka lan Utara Seksenana. Dina samangko sok yen to para Kurawa ora kena diluk nganti dadi perang Bratayuda Jaya binangun Pandhawa lawan Kurawa. Perang ana Tegal Kuru Kasetra kowe ora usah ngetokne ragat, ora usah ngetokne probeya. Dina samangko kowe ora usah madeg dadi senopati, ora usah maju perang. Men anak-anak Wratsangka Utara lan Seta sing dadi senopati pertama ana Tegal Kuru Kasetra yengger. Ngaturake gunging panuwun dina samangko tak sembadani muga-muga makmur uripmu para Pandhawa. Sang Prabu, Sang Prabu Durgandana kula pun Semar nggih nderek nyekseni anggenipun sumpah manjenengan yuk nalikane yen to perang gedhe Bratayuda Jaya binangun menika sampun dumatosan panjenengan bakal paring sabiyantu tumlap bendoro-bendoro kula. Iya, iya Kiai Semar. Kanthi sak menika ndara-ndara kula Pandhawa sampun lulus Araharja. Sampun timbul luar saking paukuman dados tiyang buangan sampun paripurna lelampahan Wirata Parwa. Ngaturaken gunging panuwun kagem Bapak Kepala Desa segenap panitia lan masyarakat warga Blambangan. Semar dedonga wonten ngarsaning Gusti mugi-mugi hajatipun Desa Blambangan menika saged katampi dening Gusti Kang Karya Jagat. Blambangan saged dados desa ingkang ayem jenjem rahayu makmur warga masyarakat samya pikantuk berkah barokah saking ngarsanipun Gusti. Sekali merdeka tetap merdeka, rahayu rahayu salamino.